Yo ya yo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Brigita Ciloko ayo. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit. Oh ngapa-ngop ae ora. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya.